Bolo bajingan engklek-engklek uluh tandak gendruwo panas mati glundung pringis. Iki wis tengah wengi, wektune para jin setan priprayangan jedul saka papan pandelikan. Kabeh para gendruwo lanang. Ora keri para peri-peri wedok. Saanane peri guyu bareng giang. Hey. Biksu Lomo. Apa Mas Penyok? Kabare bar lara asam urat. Pangestumu aku wis sehat. Bondo sing larang dhewe iki ora ana sing ngungkuli awak sehat. Muga-muga kabeh sing kepareng mirsani wayangan bengi iki rawuh ning lokasi, awake diparingi sehat, bandane saya akeh, diparingi tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Ada pertanyaan, apakah itu? Kalau kamu memang setan cerdas, binatang apa yang diinjak tetap diam? Binatang mati? Bukan. Binatang lagi sakit? Bukan. Binatang yang sedang semaput? Bukan. Jawabannya apa? Binatang yang diinjak cukup diam adalah zebra. Kok bisa zebra? Zebra cross.